Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi selamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati sayyidil habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa hadrati muallif hadal kitab asy-syekhul imam Syaraf bin Yahya an-Nawawi wa Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Jurdani Ad-Dimyati wa ala hadrati Syekh Yusuf Ali Badiwi ala hadrati Syekh Abdurrahman bin Khalil Al-Adrai, Syekh Abu Fadl Abdullah As-Siddiq Al-Umari wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahya Dahlan wa ila ahinal kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbur Ridha wa ila asatidinal kiram al Ustadz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustadz Ali Mukhtar wa Ustadz Ali Hafid wa ila jamil anwat fi hadzal makan wa amwatil jamaah wa ila jami walidina wa alimina wa masyaihina wa dhabil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi asamal Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah majelis istighotsah Gubuk Bambu Eling Pati, sedaya jamaah teman-teman alumni Iman Hukum yang hadir pada pengajian rutin malam Senin. Malam hari ini tanggal pinten samangke? Tanggal 7 November 2021 bertepatan dengan tanggal Hijriah piro? Wis pokoke Hijriah niku patosi piyambak. Ya, alhamdulillah kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala masih dalam kondisi sehat walafiat, memegang teguh keimanan, keislaman dalam diri kita masing-masing. Kita diberi kesempatan untuk memperbaiki diri, untuk menjaga kualitas diri kita masing-masing, semata-mata mengharap ridha Allah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memulai kembali kegiatan rutin kita setiap malam Senin yang dirintis oleh guru kita Abuya Ahmad Syedi Dahlan ya, setelah libur panjang kurang lebih hampir 2 tahun karena kondisi pandemi Covid. InsyaAllah mulai malam hari ini kita memulai kembali, dan mohon maaf kepada jamaah Gubuk, mungkin untuk malam hari ini saja sengaja kita gabung dengan teman-teman alumni yang ngaji malam Senin ya, yang jadwal semula sak mantune saking jenengan ten Gubuk terus kula ten alumni ya. Untuk malam hari ini saja kita gabung insya Allah untuk teman-teman alumni. Ahad depan kembali ke jam normal ya, artinya mungkin nanti tidak tahu Gubuknya dimulai jam pinten sesuai kesepakatan panjenengan. Arek-arek biasanya mulai ini jam piro biasanya di omai 9:30 ya, kurang lebih 9:30. Jadi paling tidak sebelum atau maksimal 9:30 saya sudah harus pulang untuk ngaji dengan anak-anak alumni di rumah. Ngoten nggih. Lek digabung terus nggih mungkin sekali waktu lek pas kesel digabung. Cuman sengaja malam hari ini kita menggabung karena memang pengajian rutin di Gubuk Bambu dulu sebelum libur kita sempat mengkaji kitab Syarah Arba'in Nawawi ya. Cuman insya Allah nanti setelah insya Allah mulai besok, mulai Ahad depan kula mboten ngaos ten Gubuk, mboten damel kitab Arba'in, karena Arba'in yang kita baca di alumni dulu sareng. Terus kula matur ngaos ten mriki, ngaos ten alumni niku nyampeknya bareng ya, nyampeknya kurang lebih bareng.
Ya, cuma samangke sampun ten alumni sampun hadis ke 40, masuk ke 41 insyaallah minggu depan. Jadi nggih mboten elok lek terus jenengan kula terusaken mulai nomor hadis 40. Sami-sami ngaos hadis. Pak insyaallah saya memakai kitab yang satunya ini Tambal ten Gubuk, kitab yang berjudul Basyaratul Mahbub Bitakfirid Dzunub. Ya, kabar gembira bagi orang-orang yang dicintai Allah bitakfirid dzunub, dengan dileburnya dosa-dosa. Ya, khususnya bagi jamaah Gubuk Bambu ini lebih kita butuhkan yang hadis ini. Karena kalau hadis-hadis yang disampaikan ten Arba'in Nawawi sifatnya umum, berbagai tema. Kalau niki khusus untuk urusan dosa, urusan peleburan dosa, yang nantinya sama-sama kitab hadisnya. Ini kitab hadis, niki kitab hadis. Cuma temriki Syekh Abdurrahman bin Khalil Al-Adroi Asy-Syafi'i mengumpulkan hadis-hadis yang berhubungan dengan peleburan dosa. Ada 3 bab nanti di dalamnya. Bab pertama tentang ucapan atau perbuatan yang bisa mendatangkan maghfirah dari Allah. Bab kedua, ucapan atau perbuatan yang mengantarkan seseorang masuk surganya Allah, yang bukan kali surga, otomatis ten surga yang mlebu surga niku otomatis dosane pun di ngapura baru saged mlebu surga. Bab ketiga menjelaskan tentang hadis-hadis yang berhubungan dengan orang-orang yang dijauhkan dari neraka, dilindungi dari siksa neraka, atau orang-orang yang dibebaskan dari siksa neraka, termasuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW diangkat dari siksa neraka. 3 bab yang semuanya intinya adalah tentang peleburan dosa. Ini sebagai upaya kita untuk mengisi sisa kehidupan kita masing-masing yang kita tidak tahu kapan batasnya. Kita beratosaken keluarga kita, jamaah kita, sudah berapa orang yang mungkin tahun kemarin, 2 tahun yang lalu sebelum kita libur masih jagongan bareng, tasik ngopi bareng, sik tahlil bareng, termasuk sesepuh kita, Mbah Yazid, dan yang lain-lain. Niki sik sudah pergi meninggalkan kita, ya. Dan beliau-beliau dengan amaliyahnya, dengan kebiasaannya, fa insyaallah nggih sampun seneng sakniki. Lah kantun sing urip niki lho. Dalam bahasa hadis, wa kafa bil mauti wa ido, cukup kematian itu sebagai nasihat. Tiang-tiang sing sampun ninggal kita, jamaah-jamaah niki fa insyaallah sampun neco sakniki. Lah karek sing urip niki kinten-kinten, apakah kita nanti bisa seperti beliau-beliau atau tidak? Apakah kita bisa meninggalkan dunia ini dengan baik, husnul khotimah, atau malah sebaliknya su'ul khotimah, naudzubillah min dzalik. Oleh karena itu pun bismillah pun kita mengawali kegiatan rutin kita ten Gubuk Bambu niki dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim dan alhamdulillahirabbil alamin. Kita memulai kembali pengajian, dan khusus untuk malam ini kita membaca saking kitab Syarah Hadits Arba'in terlebih dahulu, karena gabung dan niku bahasannya 40 terakhir, ya, 40 sing terakhir, bahasan terakhir. Kula lek ten lari alumni soalnya lek singen ten Gubuk ngaose kita baca hadisnya, kita terangkan biografi singkat, kemudian kita sampaikan kandungan dari isi hadis dan syarahnya secara umum. Lek ten pondok lari alumni ya kita baca semuanya, kita maknani. Cuma niki kantun sekedhik mangkane digabung niko. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Syarah hadis arba'in, hadis yang ke-40 sampai pada bahasan wa qala radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah bin Umar yang meriwayatkan hadis ini mengatakan kemarin di wa khud min sihatika lima rodik, ya, pertemuan kemarin sampai pada bahasan wa khud min sihatika lima rodik, dan ambillah min sihatika dari sehatmu 5 rodik. Bahasan kita pada ahad kemarin. Dan alhamdulillah ini mboten wonten rencana, mboten wonten napa, nggih pas bape pas niki pancen.
sebagai upaya kita untuk memotivasi diri kita untuk memanfaatkan waktu yang ada. Kata sahabat Abdullah bin Umar sehubungan dengan hadis yang ke-40, beliau mengatakan, ambillah kesempatan sehatmu 5 rodik ya, dengan mengalihkan atau 5 rodik maring loromu, maksudnya ihtanim, ambil peluang al amala ing perbuatan asoliha yang baik fi zamani sihatika ing dalam waktu sehatmu, mumpung sehat ambil peluang itu. Kata beliau, qabla antam rodo, sebelum engkau sakit. Nah kalau engkau sudah sakit, fata'ajazu anhu, engkau jadi ajis, apa ajis wingi iku? Glembosi, gak semangat ya untuk melakukan perbuatan baik. Watandamu, dan engkau menyesal alama fataka minhu, alama ing atase perkara fata kang pot yang hilang ka ing sira minhu saking amal soleh. Kau tidak bisa melakukan perbuatan-perbuatan yang hanya bisa dilakukan ketika dalam kondisi sehat ya. Maka ambil peluang mumpung masih sehat, biasakan dirimu untuk melakukan kebaikan-kebaikan mumpung masih sehat, masih mampu, tenaga wonten, pikirane wonten. Wa qad qalu, temen dawuh sapa para ulama, idza ta'awwadha, nalikane biasakno sapa al insanu menungso alal amali ing atase berbuat as-solihi kang bagus ya. Barang siapa membiasakan dirinya berbuat baik fi sihhatihi ing dalem waktu sehate, jaro mongko melaku lahu kedue insan apa sawabuhu ganjarane amal soleh fi marodihi ing dalem waktu lorone ya. Barang siapa membiasakan dirinya ketika sehat melakukan perbuatan baik, sekalipun dia sakit maka pahala itu masih akan mengalir ya. Kata para ulama seperti itu, li khobarin, berdasarkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Ahmad, bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, idza maridul abdu au safaro, idza marido nalikane loro sapa al abdu kawula au safaro utawa lunga ya. Maksudnya wafata lan pot lan ilang hu ing abet, bisa babi dzalika kelawan sebab mengkono-mengkono loro utawa lunga, apa ma perkara waddofa yang membiasakan, waddofa yang menertibkan sapa al abduhu ing ma ala nafsihi ing atase awake al abdu ya. Jadi yang hadisnya Rasulullah hanya yang di luar garis itu ya, hadisnya yang sing di dalam garis itu keterangan dari rawi, orang yang meriwayatkan hadis ya. Kataba mengko nyatet sapa Allah taala lahu kedue al abdu mencatat minal ajri saking ganjaran mislama ing sapadane ganjaran, mislama ing sapadane ganjaran kana kang ana sapa al abdu ana iku ya'malu melakukannya sohihan ing dalam waktu sehat mukiman tur mukim, artinya tidak bepergian. Jadi hadisnya Rasulullah, bunyi hadis Rasulullah riwayat Imam Bukhari dan Imam Ahmad tadi hanya yang di luar kurung atau di luar garis. Idza maridul abdu au safaro kataballahu ta'ala lahu minal ajri mithla ma kana ya'malu sahihan mukiman. Jadi sing ai wafatahu bisa babi dzalika ma wadafa ala nafsi, ini keterangan dari perawi, bukan ucapannya Rasulullah ya. Intinya barang siapa seorang hamba yang melakukan perbuatan baik ketika dalam kondisi sehat ya, tidak bepergian, maka ketika dia sakit atau ketika dia bepergian sehingga menyebabkan
mboten saged nglampahi. Mas Nyong seumpamane duwe kebiasaan pokok aku lan ndek oma gak nang ndi isuk salat duha minimal 2 rakaat aku. Wis 2 rakaat wis minimal nopo maksimal Mas Nyong nggih sak moten tok niku bendina seumpamane. Tapi istiqomah, Mas 2 rakaat ndak sampai 8 rakaat istiqomah. Apalagi digabung-gabung. Ya, digabung-gabung seperti penjelasan kita tentang sholat sunnah yang bisa digabung, yaitu sholat sunnah, sholat hajat dan sholat istikharah. Sholat hajat dan sholat istikharah dalam fikih itu bisa digabung dengan sholat sunnah yang lain. Sholat sunnah apapun selama gerakannya sama. Ya, selama gerakannya sama. Kalau gerakannya tidak sama, ya tidak bisa digabung. Seperti sholat gerhana, seperti sholat ghaib, sholat mayit. Tapi sholat sunnah, sholat ghaib, sholat mayit, ampun sholat mayit, sholat jenazah bukan sunnah nggih, fardu kifayah. Nggih. Kalau sing lintune jenengan mantun sholat isya, sholat ba'diyah isya. Terus sholli sunnah ba'diyatal isya wal hajah wal istikharah rakaataini. Ganjarane sholat telu. Nggih. Sholli sunnatad duha digabung kali hajat dan istikharah. Ganjarane sholat telu walaupun hanya sekedar 2 rakaat, digabung dengan apapun, dengan sholat rawatib, dengan sholat sunnah apapun. Karena disadari atau tidak, diakui atau tidak, 2 sholat ini merupakan kebutuhan kita. Kita tidak pernah lepas dari yang namanya hajat dan istikharah. Hajat itu maknanya kebutuhan. Nah, kebutuhan kita luas, tidak hanya kebutuhan masalah rezeki, mboten namung kebutuhan masalah dagangan payu, mboten masalah nopo diparani pelanggan, enggak ada pelanggan. Tapi kebutuhan kita luas. Kita butuh istri kita taat kepada kita. Kita butuh anak-anak kita bisa kita didik. Kita butuh nyaman, aman di rumah kita masing-masing. Kita butuh, kebutuhan kita kata. Mboten namung urusan nyambut gawe, mboten namung urusan duit tok mboten. Itu semua masuk di kebutuhan kita. Lah karena kebutuhan kita banyak, dalam bahasa lek tendungo hajatuna katsir wa anta alimun biha wa khabir. Gusti, hajatuna katsir. Gusti, kebutuhan kula niki kuwatah. Wa anta alimun, dan panjenengan semerap. Panjenengan semerap lek kebutuhan kula niki kathah. Wa khabir, sama khabir maknanya alim. Ya. Karena itu kita mencari atau menjemput kebutuhan kita yang banyak itu dengan minta kepada Allah. Karena kalau hanya mengandalkan kemampuan dereng karuan, menyambut gawe ngandalno kemampuan fisik, kemampuan berpikir, kemampuan waktu. Kalau Allah tidak menghendaki, mboten saged. Sedaya harus dengan pertolongan Gusti Allah, bantuannya Allah. Kita butuh kepada itu. Makanya kita sholat hajat. Mboten namung ketika hajatnya mendesak mawon, iki tak dol iki sepeda motor iki jane ndang payu tak sholat hajat. Mboten namung ketika ngedol sepeda motor tok. Ketika kita keluar ndamel sepeda motor nggih butuh nggih. Aku butuh selamat numpak sepeda motor iki. Aku butuh aman sampai kepada tujuan. Kebutuhan saya hubungan dengan sepeda motor nih banyak. Mboten namung urusan dodolan sepeda motor niku wau. Nggih. Maka kita butuh tenan sholat hajat. Dan hubungan dengan hajat kita mesti pingin yang terbaik. Ya, hasan niku api, ahsan niku lebih baik, khair itu paling baik, terbaik. Diikutkan wazan istaf'ala. Khair melok wazan istaf'ala menjadi istakhara. Pian-pian belajar nahwu sorob wazan istaf'ala lisinil istif'ali jama'ani sayruratin. Ya apa pian nali? Lisinil istif'ali jama'ani sayruratin talabin wijdani. Sinnya wazan istif'ala itu punya makna jadi, punya makna jama'ani, punya makna mengumpulkan, punya makna sayrurah menjadi, punya makna tolab mencari. Wijdani punya makna menemukan. Dalam bab niki istakhara kita makna mencari. Istakhara mencari yang terbaik, minta kepada Allah yang terbaik. Makanya ngelakoni sholat
Istikhara. Yang terbaik apa? Ya dah hajat-hajat saya tadi. Saya pingin setiap hari mendapatkan yang terbaik dalam pandangan Allah, bukan dalam pandangan manusia saja. Ya, karena apa yang baik dalam pandangan manusia niku dereng mesti baik dalam pandangan Allah. Ya. Dasarnya Quran surat Al-Baqarah. Quran surat Al-Baqarah ayatnya 216. Kula waos mboten mulai awal ayat. Awal ayatnya kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Kutiba diwajibkan alaikum untuk kalian semuanya al-qital, pada waktu itu berjuang di jalan Allah, memerangi orang-orang yang memusuhi Islam. Wa huwa, dan qital ini, peperangan ini, kurhul lakum, ya, tidak kalian sukai. Maka kata Allah, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Bisa jadi hal itu tidak engkau sukai, padahal itu baik untukmu. Khairun, terbaik untukmu. Wa asa an tuhibbu syai'an, sebaliknya terkadang engkau suka terhadap sesuatu. Wa huwa syarrul lakum, padahal itu buruk bagimu. Allah yang lebih tahu. Wallahu ya'lamu, Allah mengerti, Allah tahu. Wa antum la ta'lamun, sedangkan kalian tidak tahu. Allah. Lah kita minta yang terbaik yang diketahui oleh Allah, di sisi Allah. Makanya kita sholat istikhara. Kita mau sholat hajat istikhara sendiri aras-arasen seumpami. Nggih napa kebiasaan setiap hari aku lek sedina iku paling gak masih gak sholat ba'diyah isya, masih gak sholat qobliyah isya, gak sholat ba'diyah maghrib seumpami. Cuma aku siji sedina iku ana salat sunnahe duha tok 2 rakaat seumpami. Atau qobliyah subuh iku wis gak iso tinggal, kudu salat. Masih qodho. Ya napa masih qodho niku? Jenengan ngelilir badhe salat subuh ten masjid, begitu sampai masjid sudah qomat. Nggih. Ya napa? Ya langsung tumut salat subuh. Lah aku gurung salat qobliyah subuh. Ya lek iso ngira-ngira sik lumayan. Jenengan kebiasaan seumpami nggih, nggak ada rutinan, Mas Farhan dalam seminggu sekali aku pokok seumpami contohnya lek Jumat aku tak subuhan dek jamek seumpami. Ada jarak waktu dari adzan ke qomat itu, ada jarak. Lek teng masjid ngajeng kan ya, ini masjid ngajeng, oh kono ngajeng. Masjid ngajeng mereka kan jarak adzan ke qomat kan pendek. Kalau masjid jamek kan agak panjang. Seumpami Mas Farhan wis siap-siap, wis pokok sadurunge adzan budal aku. Pun siap-siap wudu, ngetokno sepedaan. Net sampai daerah Kelayatan adzan. Kira-kira iki adzan sudah jelas masuk waktu subuh. Kita sudah bisa melakukan sholat qobliyah subuh. Qobliyah subuh itu sudah masuk waktu subuh, bukan qobliyah sadurunge waktune subuh mboten, sadurunge salat subuh. Pengertian qobliyah niku ngoten. Tapi sudah masuk waktu. Terus Mas Fan, iki lek aku nyampe kono terus salat qobliyah lek nutut, lek wis qomat. Oh gak wong iki aku ro menitane nutut nggih lek langsung napa? Langsung menuju bisa masuk masjid. Lah lek seumpamane leren parkir mari ngono ketemu dakno sing parkir koncone Mas Farhan sik leren jak omong-omongan. Gurung kate mlebu ngentut akhire nang jeding maneh, wudu maneh. Waduh wis mumpung gak resiko, wis aku tak salat qobliyah dhisik. Sepedaan. Mboten napa njenengan sholli sunnah qobliyah atas subuh. Ya, lillahi taala. Langsung kali sepedaan saged. Nggih. Atau kalau kemudian sampai sana masih ada waktu dengan salat masalah. Nggih. Jago-jago kersane mboten kodok niku wau. Tapi ndak
Seumpama sudah dipersiapkan, oh yakin aku nutut, ternyata begitu sampai sana gini wonten napa ngentut kaya napa, akhirnya begitu balik ten Masjid Jamek ten nginggil ten ruang utama ternyata sudah komat, akhirnya kita ndak bisa sholat qobliyah subuh. Ya apa iki, aku kebiasaan mulai zamane mbah biyen kebiasaan sholat qobliyah subuh gak gelem tak tinggal, aku pokok ninggal mesti ono ae. Kadang-kadang kan wonten sing keluarga niku ngoten nggih. Napa apa Mas apa aja oh, Mas Dino oh pantangan apa kadang-kadang ngono aku gale mangan ngene mbek mbah ngono niku kan sugesti sebenarnya nggih, sudah jadi kepercayaan keluarga. Seumpama kita punya keluarga, aku duwe kepercayaan nek keluargaku ambek mbah-mbah biyen pokok ya apa carane apapun kondisinya ojo ninggal qobliyah subuh seumpami ya, terlepas itu dari ajarannya Kanjeng Nabi, tapi sudah dijadikan cekelan damel keluarga. Bu tahu tak coba ninggal sepisan terus keroken aku sedino seumpami lho, karena sudah jadi sugesti tadi. Maka ketika kita sudah masuk masjid sampun salat subuh, ya apa iki carane? Hari ini saya tidak sholat qobliyah, bisa kita qodho, karena kaidah dalam fikih setiap sholat yang punya waktu tertentu boleh diqodho. Ketentuan apa? Kaidah fikih ngoten. Setiap sholat yang punya waktu tertentu atau dalam bahasa fikihnya dzatul wakti, yang berhubungan dengan waktu tertentu, hukumnya boleh diqodho, bukan sunnah diqodho, boleh, hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Lah sholat rawatib kan punya waktu tertentu, qobliyah, ba'diyah, qobla dan ba'da itu kan hubungan dengan waktu, sebelum sesudah. Jenengan sholat duha waktunya tertentu, duha ini kan waktu. Sholat tahajud tertentu waktunya, karena lafaz tahajat itu maknanya berbaring, sholat yang dilakukan setelah berbaring, sama tuh sare maksudnya, adanya tapi sare malam, punya waktu tertentu. Lah kalau kita tidak bisa melakukan, kita boleh qodho. Kan nggak ada kebiasaan qiyamul lail, tahajud, mboten saged sholat dalu sampai subuh ngelilir, pareng kula qodho isu-isu jam 6 pareng, karena sholat datul waktu, berhubungan dengan waktu. Qobliyah subuh berhubungan dengan waktu. Wis aku gak iso sholat iki mau, mari sholat subuh aku tak sholat qobliyah qodho. Cuma karena khawatir fitnah ya, hukumnya ndak boleh setelah sholat asar, setelah sholat subuh kita melakukan sholat, walaupun ndak mutlak ya, hukumnya itu ndak mutlak sebenarnya. Cuman kan ndak semua orang yang ngerti daripada fitnah niku maksudnya napa, nggarai wong niku suudon, lho apa arek iki mari salam kok terus ngadeg maneh. Khawatir mungkin waktu wiritan terus imame lho, makmum iki mari salam kok terus ngadeg maneh, salat maneh. Ojo-ojo salatku keliru. Ojo-ojo salatku gak sah. Mari gak karu-karuan. Timbange ngoten kan nggih. Maka sehubungan dengan itu kita diperbolehkan untuk mengundur sampai waktu duha. Jangankan yang sholat sunnah, termasuk sholat wajib. Nyun sewu, jenengan kerinan subuh jam pinten? 3:30. Mulai padang niku sakniki jam pinten? Jam gangsal kurang lebih. Kita kerinan jam 5, dereng sholat subuh. Terus arek pondok kate sholat subuh. Ya apa iki? Aku lek sholat saiki wong-wong ngerolek aku kerinan. Nggih, kerinan. Arep nggarai tiyang suudon. Wah, arek iki yamene baru tangi, baru ngelilir salat subuh. Karena waktu duha belum masuk. Teng pikirane gak mungkin salat duha wong sik yamene gurung mlebu waktu duha. Iki salat subuh kerinan arek iki. Timbangi ngerusak atine tiyang kathah dalam bab fikih salat wajib lho niki nggih, salat wajib. Kita diperbolehkan untuk ngundur salat subuh sampai waktu duha. Nggih. Boleh, hukumnya boleh cara fikih. Atau jika kita khawatir karena sifatnya wajib dan kita hendaknya segera melaksanakannya, walaupun itu jatuhnya sudah qodho, khawatir waktunya gak nutut, kalau memang ndak diundur kita cari tempat tersembunyi sing sekiranya mboten ketinggal tiang. Ya, bahasa umumnya Kanjeng Nabi dawuh ittaqu mawaqi'at tuham.
Ittaku, waspadalah kalian semuanya, mawaqi, ke kondisi, ke kejadian, ke tempat-tempat at-tuham yang bisa menimbulkan tuhmah alias fitnah sing garai wong niku terus duwe pikiran elek. Kita disuruh menjauhi. Ya, disuruh menghindari sama Rasulullah. Nggih. Seumpami ya apapun itu, apakah mawaki itu jamak dari mauki itu bisa tempat, bisa kondisi, bisa keadaan. Seumpamane nopo Jumat kita jagongan di warung waktu wayai Jumatan. Tapi kita kondisi musafir jenengan dolen nang Surabaya. Ngeten niki pacakane kuplukan kelambenan takwa sarungan sampai tentara pundi terus mandek marung waktu sholat Jumat. Kan kita ndak wajib, kondisi musafir. Cuman ndak semua orang tahu kalau saya musafir. Benten lek bahasan terus dengan pacakane kali gawe sepatu hiking ngono, gawe tas sing wis gawedhe kok kate camping ngono. Wong musafir. Pakaiannya pakaian musafir. Kan mboten pakaiane kata kula ngeten iki. Waduh serbanan ngene. Longgo ndek warung, Mas. Nggih, Mas. Allahu Akbar pas khutbah ndek warung ngopi jedal sedul. Sampai pesen pecel. Mbuh maneh mangan. Tiang ningali lho, ya apa sih wong iki gak Jumatan malah mangan ndek warung. Nggih, menimbulkan fitnah. Apalagi terus kalau ngejak Ayub. Nggih. Ayub Gus terus pundi? Ero lho. Oh iki Gus gak Jumatan dadakno iki. Oleh berarti lek Gus gak Jumatan. Tambah nemen fitnahe. Nggih. Seperti itu kita tidak boleh sama Rasulullah. Kita suruh menghindari. Nggih. Makane ya napa ningali Gus Ali, Buya singen. Metu lek pancen musafir. Ya wis cepet niki kabeh cepet ya. Kaosan tok sarungan. Kersane mboten fitnah niku lho. Ya. Sama dengan ketika subuh niku wau. Nggih. Subuh aku iki kelek pondok jam 5 salat. Wong arek wis. Ngoten niku nggare tiyang suudon, nggare fitnah. Maka kita disuruh menghindari dengan cara mengundurkan apa? Mengundurkan waktu salat atau mencari tempat tersembunyi. Ngoten. Pun niku wau boleh salat napa? Salat hajat dan salat istikharah kita gabung. Ya, kita gabung dengan sama-sama salat sunnah. Mboten parang digabung kali salat wajib, mboten parang sholli fardhu subhi wal hajah wal istikharah mboten nangku wajib kali sunnah kok. Pun niki ketika kondisi kita masih sehat, kita punya kebiasaan seperti itu. Nggih. Maka ketika sakit ganjarannya sik ngalir, Pak. Nggih, ganjarannya sik ngalir. Hadisnya Imam Bukhari, Imam Ahmad lho niki, genah lho niki hadisnya. Nggih. Tapi bahasane idza ta'awwada. Para ulama memberikan gambaran niku idza ta'awwada. Al insanu jika ta'awwada membiasakan sopo al insanu menungso kudu biasa dhisik. Lah biasa niku mboten sepisan, gampangane ngoten nggih. Nglakoni sepisan mari ngono wis lara ya. Nglakoni sepisan lorone seminggu ganjarane ngalir nglakoni sepisan lorone gak salate seminggu. Ya mboten kebiasaan ya. Karena itu mumpung kita masih sehat, apapun kita biasakan, termasuk insya Allah saking bahasan niki kita modal jamaah gubuk bambu untuk pertemuan minggu depan saking kitab niki. Wonten keterangan mriki apakah itu amalan ataupun ucapan. Wis aku mumpung si urip wis tak biasakno aku maca iki, tak biasakno wiritan iki, tak biasakno nglakoni ngene ya. Karena ketika kemudian nanti kita sakit maupun musafir ndak bisa melakukan, ganjaran masih tetap mengalir niku wau. Pun lajeng waruya idza maridul abdu yuqalu li sahibi shimal. Diriwayatkan satu hadis riwayat Imam Ibnu Asakir. Ya, sana hukum hadisnya hadis mursal, status hadisnya. Bahwasannya idza maridul abdu, idza maridun nalikane loro sapa abdu kawula yuqalu, maka dikatakan li sahibi shimal terhadap malaikat yang ada di kiri, malaikat atid. Ya. Dikatakan irfa anhul kolam, irfa angkatan, artinya jangan engkau tulis. Anhu darinya al kolama ing pulpen, ojo kon catet. Ya, ketika sakit ojo dicatet. Ai fala yaktub
maka ora nyatet sapa malaikat shimal, malaikat atid ya. Alaihi ing ngatasé al abdu kawula sing sakit wau saha ira ing dosa-dosa cilik. Lek pas lara nglakoni dosa aja dicatet. Ya. Wa yuqalu dan dikatakan li sahibil yamin terhadap malaikat yang ada di kanan. Uktub catatlah, tulislah lahu baginya ahsanama ing paling baguse kelakuan, ing luweh baguse kelakuan, kana kang ono sapa al abdu iku yak malu melakukan ketika kondisi sehat. Lek perbuatan apik cateten, sing paling apik waktu sehat apa cateten. Oh, ini waktu sakit nih. Sing elek-elek oh dicatet blas. Saking lomane Gusti Allah, Pak. Ya. Maka fa inni a'lamu bihi wa ana qayyatuhu. Ya. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Ucapan ini apakah firman-Nya Allah? Wallahu a'lam, hadis qudsi. Ya. Karena yang punya hak untuk memerintah para malaikat niku nggih Gusti Allah. Fa inni maka sesungguhnya aku a'lamu, aku luwih ngerti bihi kelawan kawulaku iku mau. Wa ana qayyatuhu ya. Wa ana qayyatuhu ai dan aku yang mengendalikannya ya. Ai lam yafsul minhu taksir ya. Hanya tidak dengan kondisi dia sakit dia tidak mendapatkan kerugian karena tidak melakukan amalan-amalan niku wau. Makanya ini kembali mumpung kita tasik sehat dikata-katakan. Kita tidak tahu dari banyaknya amal yang kita lakukan itu mana yang diterima, mana yang mukhlison kita lakukan secara ikhlas semata-mata mencari ridhonya Allah, nyedok dumateng Gusti Allah kita tidak tahu. Makanya nggih dikatakan nami-nami sama-sama spekulasi, nggih. Wong kita usaha lho sami-sami spekulasi. Oh dodol ngene gak payu, usaha ngene, endi sing kira-kira. Urusan dunia kita spekulasi. Napa urusan akhirat kok mboten spekulasi. Ya. Lalu berikutnya wa min hayatika lan saking uripmu ai wakhud dan ambillah peluang min zamani hayatika saking zaman uripmu limautika untuk matimu wa fi riwayatin dalam riwayat lain qabla mautika sadurunge matimu ai maksudnya ihtanim ambil peluang ma ing perkara talko kang nemoni sira naf'ahu ing manfaate ma ba'da mautika setelah kematianmu. Ambil peluang itu madumta hayya madumta selagine ana sapa sira iku hayyan masih hidup mumpung sik urip mumpung sami-sami mumpung nggih mumpung sik urip niki mumpung sik saged tambahan. Qala Allah taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surat Al-Baqarah 148 fastabikul khairat fastabiku oleh dhisik-dhisikan sira kabeh berlombalah kalian semuanya al khairati ing pira-pira kebaikan. Wa qala lan dawuh sapa azza sya'nuhu maksudnya Allah juga Quran surat Ali Imran 133 wasari'u ila maufiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin wasari'u ndang-dango bersegeralah kalian semuanya ila maufiratin menuju maufirah menuju ampunan min rabbikum saking pangeran sira kabeh wa jannatin ai sari'u ila jannatin bersegeralah melakukan perbuatan yang mengarahkanmu menuju surga wa jannatin lan marang surga arduha kang utawi luase surga iku as-samawatu wal ardu luasnya surga itu seluas langit-langit dan bumi. Wageng Pak. Luasnya surga itu sangat besar. Kalau kita berharap dijadikan ahli surga, mungkin kita sudah termasuk ahli surga. Sampun khawatir terus ketekan panggonan ten surga. Nggih. Wonten keterangan ten hadis Kanjeng Nabi orang yang terakhir masuk surga. Kanjeng Nabi dawuh, engko wong sing terakhir metu teko neraka dan menuju surga. Dia keluar dari neraka dengan berangkang. Nggih.
dengan merangkak nopo saking kesele digepuki sampai nggih saking kesele, saking isine, saking nopo sampai mboten mantun mlaku ngene, mboten mantun. Dingkluk metal saking neraka. Kata Rasulullah, keluar dari neraka dalam kondisi merangkak. Lalu Allah memerintahkan udkhulil jannah. Wis le, mlebu surga le. Begitu dia merangkak menuju surga, mikir. Ya. Fatawahama kata Rasulullah, orang ini mikir. Ojo-ojo wis gak ono panggen ndek surga. Wong aku iki terakhir. Nggih. Ayo. Lah ketika mikir kados ngoten, Gusti Allah semerap. Kata Allah, udkhulil jannah, mlebu. Terusno mlakumu, ojo mandek mikir mandek. Terusno merangkak malih. Mandek malih mikir malih. Kok kentekan ngene kok gitu entuk emper-emperane surga kok. Jangan. Kata Allah, udkhulil jannah, lu mlebu terus mlaku. Akhirnya hamba tadi mengatakan, Gusti, lah kula niki terakhir ya metu kok neraka, kate mlebu surga. Nggih. Ojo-ojo ndak ada tempat. Maka kata Allah, bagimu sudah aku siapkan, ya, bagimu sudah aku siapkan tempat dalam surga seluas dunyo sing tahu kon ngeni kali 10. Kan bayangno Pak. Dunyo sak meten gedene bayangno Malang wis. Malang ping 10 ning Malang niku sak Malang Pak. Lagi dunyo sak bumi. Arek-arek kon gambar some. Ten atlas niku, globe napa? Globe apa bola dunia niku lak dibeber. Tahu ngitung ngapain kira-kira. Ndek peta iki lak pengen deter. Nggih. Mulai pucuk kene nang pucuk kene iku luase pirang kilo. Nggih. Bumi niku wis dipingno 10. Niku damel tiyang sing terakhir metu tekan neraka. Nggih. Jawabane tiyang niku, Gusti, jenengan ngenyek kula Gusti. Wong jenengan iki pangeran lho padahal. Nggih. Jenengan iki mosok kula niki tiyang sing terakhir metu tekan neraka. Terakhir mlebu surga sik dikeki keluwihan, diberikan keutamaan surga seluas itu. Gusti jenengan ngenyek kula Gusti. Tiyang ngomong ngoten Pak. Saestu Kanjeng Nabi nerangaken hadis niki ngantos Kanjeng Nabi niku napa? Bujeng. Nggih, ngene. Banyol. Iki kawula iki banyol sampai Gusti Allah dijawab ngoten. Gusti jenengan ngenyek kula badhe maringi sak moten gedene niku. Nggih. Itu saking luasnya surga yang disiapkan oleh Allah. Makanya ya kita monggo di sisa usia kita masing-masing niki berusaha untuk menjadi ahli surga dengan cara menjaga iman Islam. Karena selama iman yang tetap mlebu surga. Nggih. Kuncinya selama kita bisa mempertahankan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kuncinya surga temriku. Nggih. Mugi-mugi kita sedaya saged mempertahankan kalimat tauhid ini, kita nanti kembali kepada Allah dalam kondisi husnul khotimah. Nek nganu nggih terakhir nggih niku wau berarti orang yang terakhir niku wau. Nggih ngoten. Niki kata Allah ngoten. Jannatin arduhas samawati wal ardu, yang luasnya seluas langit-langit dan bumi. Nggih. Yang semua itu uiddat dipersiapkan lil muttaqin bagi orang-orang yang bertakwa. Sinten sih yang sing bertakwa niku nggih gampangane takwa niku kan maknane manut perintah Gusti Allah. Nggih, imtithalu amrillah, mematuhi perintah Allah, wajtinabu nawahihi, dan menjauhi larangane Gusti Allah. Kantun dikembalikan kepada diri kita masing-masing, kita termasuk orang yang bertakwa atau tidak. Apakah kita sudah patuh kepada Gusti Allah? Apakah kita sudah menjauhi larangan Allah? Kantun mangke hubungannya kali masalah level. Nggih kula niki insyaallah takwa, cuma takwa kelas pinten kan nggih. Ngoten tok, nggih. Sementing kita sudah usaha untuk manut dumateng Gusti Allah, terlepas terus mangke kita masih level yang rendah, terlepas kita masih kadang-kadang nggih mboten manut, kadang-kadang ingkar. Selama kita tasik purun manut, insyaallah ya kita yang disiapkan tempat oleh Allah di surganya kelak nanti. Nggih, bahasane ngoten. Lah hubungan kali niki ketika Rasulullah menyampaikan seperti ini, ya sahabat-sahabat menyampaikan ayat ini menjelaskan bagaimana luas surga sekian. Wonten sahabat tanglet. Lah, temriku keterangane surga tok. Lan neraka pundi? Nggih. Jannatin arduhas samawati wal ardh. Surga yang luasnya seluas langit-langit dan bumi. Lan neraka sak pinten gedene. Pundi keterangan nerakane? Lelek surga sak mono gedene, lelek neraka. Wonten sing tanglet
Ada ulama menyampaikan ini juga muridnya juga bertanya bagaimana. Pertanyaan itu sering disampaikan. Mulai zaman Kanjeng Nabi pun wonten sing tanglet masalah niku. Nggih. Lek surga sak moten gedene neraka sak pinten. Ten pundi neraka? Nggih. Wonten sing damel logika. Ten donya niki kathah tiyang sing maksiat timbangi sing taat. Kira-kira napa neraka luwih gedhe teko surga? Karena membutuhkan tempat yang lebih besar, damel logika. Nggih. Ten pundi? Ten mriki ayate jannatin arduha. Lalu di mana neraka? Rasulullah menjawab, ketika datang malam, di manakah siang? Paham, Mbak? Wis anu surga, aja mikir neraka kon. Ketika datang malam, di mana siang? Kayak siang gak ketok. Ya padha. Lek kon wis dadi nikmat kaya Gusti Allah, nikmat surga, neraka gak ketok. Termasuk nikmat surga sampai dia tidak diberi kesempatan untuk melihat neraka. Seneng tok ten surga, mboten enten sumpek ndelok lho sakake kancaku ndek neraka rek. Malah sumpek malah ya. Mboten kan seneng kon pisan. Ya. Ngene nggih niku wau pun. Monggo kita sami-sami bahasa ten ayat niki sari'u ilama. Sari ndang-dango. Cancut oh no. Apa Mas cancut tali wondo iku. Cancut tali wondo. Sedang dango. Nggih. Wa waroda lan lumaku anan nabiyya saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh li rajulin terhadap seseorang wa huwa utawi nabi iku yaidu paring nasihat hu ing rajul. Satu hadis yang mungkin sering kita sampaikan, kita dengar ya ten pondok sering niki lepas khitobah sering ditokno niki tema niki. Nggih. Ihtanim khomsan qabla khomsin kata Rasulullah. Ihtanim, ambillah peluang khomsan ing 5 perkara qabla khomsin sebelum datangnya 5 perkara. Sapa sing nyanyino sapa? 5 perkara sebelum sapa sing nyanyi lagu iku? Opik ya. Raihan. Ya. Oh iya paling ya Raihan ya berdasar hadis niki hadis Imam Baihaqi, Imam Abu Nuaim, Imam Nasai ya. Kata Rasulullah ambil peluang 5 sebelum datang 5. Nomor 1 syababaka qabla haromika. Syababaka ing masa mudamu qabla haromika sebelum datang masa tuamu. Harom niku mana aslinya niku pikun. Cuma maksudnya niku masa tua ya. Mumpung si enom kurang ketekan tuwek maka manfaatkan, ambil peluang itu. Yang kedua wasihataka qabla sakomika. Sihata di Eropa diwaca nasab karena jadi badalnya lafat homsan ya, badal ba'at mingkul. Syababaka qabla haromik wasihataka qabla sakomik. Ya, sihataka rupane sehatmu qabla sakomika sebelum sakitmu. Wahinaka duwemu semugihmu qabla fakrika sebelum fakirmu ya. Kadang orang mengartikan hina itu kaya, fakir itu ndak punya. Mana aslinya bukan itu sebenarnya. Hina itu mana hina itu kebalikan dari fakir. Hina itu maknanya ndak butuh. Fakir itu butuh. Jadi tidak mesti hina itu orang yang kaya. Dalam bahasa mahfudot, pengen belajar nih kitab mahfudot awal-awal kelas 1 ya. Ono makalah ya apa? Al-ghina hina nafsi. Al-ghina hina nafsi. Sing darani hina sugih ngerasa cukup, ndak butuh, itu hina nafsi. Adalah kecukupan dari diri. Jadi sebenarnya hina itu bukan maknanya bukan kaya mboten. Kathah tiyang sing sugih tasik mboten ngrasa cukup. Maksudnya hina di sini adalah orang yang merasa cukup, ndak butuh dia dengan orang lain, ndak butuh dengan hal lain. Aku wis cukup kok. Ya. Mumpung ketika engkau sedang ndak butuh atau kamu memiliki sesuatu sehingga tidak membutuhkan kepada yang lain. Qabla fakrika, sebelum engkau dalam kondisi membutuhkan, dalam kondisi tidak punya apa-apa. Wa farohoka
luangmu, longgarmu qabla syuhlika, sebelum sibukmu. Cak nang gubuk cak, repot aku. Mumpung sik gorong repot aku, mumpung sik gorong ngoten. Nggih. Lah apa sih? Kate ngopi ya, lek ngopi ndek kono ya ono kopi ya, ngopi ndek kono wis. Lah aku malah niate ngopi, gak apa-apa wis pertama diniati ngopi dhisik. Nggih. Napa keliru? Ndak, lek niat ngopi ngoten insyaallah tasik dereng keliru. Kecuali dengan lapo aduh gak duwe sandal. Ya sekono wae sandal arek pondok kok dijogok lah niki niate keliru. Nyolong sandal lah. Lek niate ngopi mboten keliru, Pak. Nggih. Mboten masalah, jenengan mriki awal-awal memulai kembali lah ya apa maklum prei 2 tahun. Aku gak niat istighosa, gak niat ngaji tapi niat golek kopi. Mboten menapa, ndak bertentangan. Ya, ndak bertentangan. Selama mboten nglanggar syariat, kados nyolong sandal napa niku dengan syariat. Dan ulama kita dulu seperti itu. Lama-lama akan Gusti Allah mangke sing nuntun. Nggih. Imam Ghazali dawuh ngoten. Aku biar ngajiku gak karena pingin golek ilmu, golek mangan aku ceritanya. Saya itu Imam Ghazali nih, sekelas Imam Ghazali, ya. Karena aku wong gak duwe, aku gak iso mangan. Terus ono kabar, lek ngaji ndek kono, mari ngaji dikai mangan. Akhirnya ngaji Imam Ghazali. Aku gak niat ngaji, gak niat golek ilmu, golek mangan aku. Tapi lama-lama nurnya ilmu, nurnya cahaya ilmu meresap dalam dirinya sehingga pikiran-pikiran negatif, pikiran-pikiran yang salah, pikiran-pikiran yang tidak pas mencari keuntungan duniawi, keuntungan pribadi niku diilangi kali Gusti Allah. Nggih, niate dimurnikaken kali Gusti Allah. Terus sampun khawatir, ingan napa Cak? Golek kopi ae nang gubuk malam Senin iki lho. Mboten masalah, mboten masalah. Mangke pun kuatos, mangke dituntun kali Gusti Allah. Nggih. Sampun dilokno tiyang sing gak ada pikiran ngoten sampeyan dilokno. Niki mumpung sik longgar, nggih. Mumpung gorong repot aku. Lalu yang terakhir kata Rasulullah, wahayataka qabla mautika, hidupmu sebelum matimu. Nyun sewu 5 perkara niki wau. Lek terus wonten jamaah. Lah kula niki wis tuwek Gus. Sing nomor setunggal niki mboten masuk ten kula. Kula wis tuwek. Paling mboten kan tasik wonten 4 yang lain. Kula nggih kula niki nggih wis tuwek seumpami. Kula niki tuwek, fakir, loro-loron. Berarti kan tasik wonten kali. Farohaka dan hayataka. Kalau nggih rodok sibuk asline. Nggih minimal sik urip, Pak. Kok ngenyang mawon jenengan iki. Minimal mumpung sik urip. Lha wis mati pun mboten saged napa-napa. Ya. Dan banyak keterangan sehubungan dengan itu ketika sudah mati, tiang niki nyesel, Pak. Ketika mayit itu dimasukkan ke liang lahat, mereka menangis. Ya, mereka menangis. Wonten keterangan nangis macam-macam pun. Nggih. Saking awal kuburan niku wis ngomong ana baitul afai, aku nggene kegermetan lho. Ana baitud dulma, aku nggene peteng lho. Ya, aku nggene sempit lho. Aku nggene kanok kancane lho kon ndek kene lho, dhewean lho kon ndek kene. Ya, tempat sendirian, ya. Mon keterangan isenono. Ya, termasuk waktu niku kula supe keterangane, aku iki ya. Aku iku nggon sing dhewean. Gak iso wong ndek kene terus bareng-bareng walaupun mungkin orang dikubur bersama ya. Ada sahabat mati syahid. Sayyidina Amir Ibnul Jamuh. Ada sahabat namanya Sayyidina Amir Ibnul Jamuh. Beliau dikubur dengan putranya Sayyidina Khalaf napa Khalaf ngoten asmane. Dengan pembantunya Sayyidina Salim. Satu liang lahat 3 orang. Ya. Sayyidina Amr Ibnul Jamuh salah. Banyak model-model ngoten niku kathah. Nggih. Terus tiyang sedo dikubur sareng-sareng. Termasuk Sayyidina Amr bin Jamuh niki. Sayyidina Amr bin Jamuh ini masyaallah, Pak. Syuhada perang Uhud. Waktu perang Badar, Kanjeng Tumut mboten parengi. Insyaallah nggih, insyaallah perang Uhud nggih. Perang Badar kali keluargane mboten usambah. Pun sepuh. Tengi pun sepuh terus nyuwun sewu. Ciri kakinya pincang. Ya, Sayyidina Amr bin Jamuh. Sepuh tiyang loro-lorone mboten fisike mboten kiat terus pincang tiyang. Kali anane tahan sampun jenengan mboten wajib punan. Perang Badar mboten berangkat. Perang Uhud berangkat. Ka iso jihad melok aku. Mboten usah, Bah.
Enggak wis kudu melok aku. Wis wingi wis dilarang aku kepingin ta aku. Aku ya pengin dadi syahid ta. Ditahan-tahan sampai teng ngajenge Kanjeng Nabi. Digoceli kali anake sampe. Terus Kanjeng Nabi nggih, Sayyidina Amr, jenengan mboten wajib jihad. Kondisi fisik jenengan mboten layak, jenengan pun sepuh, mboten napa. Nggih kula kali lari-lari mboten pareng medal Kanjeng Nabi. Lho nggih bener putrane. Kersane putrane mawon sing berangkat. Jenengan wangsul mawon. Mboten Kanjeng Nabi, kula nggih pengin mati syahid. Nggih tapi mboten napa pun. Terakhir ngerayu, Sayyidina Amr bisa ngerayu. Kanjeng Nabi, kinten-kinten lek kula tumut perang terus mati syahid. Nggih syahid. Syahid ten pundi Kanjeng Nabi? Nggih ten surga. Kinten-kinten lek kula mlebu surga gara-gara mati syahid, napa kula ni sik pancet pincang? Paham, Mbak? Sik pancet pincang kula. Mboten wonten tiyang ahli surga pincang mboten wonten. Nggih, sehat seger-seger tempal-tempal ganteng-ganteng kabeh, nggih. Akhire Kanjeng Nabi, kula kae cilik pincang kula. Nggih. Kula kae cilik pincang, nggih. Kula nggih pengin mlaku gak pincang kepingin Kanjeng Nabi. Nggih. Mangkene niku jenengan izinaken kula tumut perang kersane syahid, kersane mlebu surga, kersane mboten pincang. Akhire iya wis. Kanjeng Nabi, ya apa wong kepengin gak pincang mana ini. Motivasine lho Mak masuk 10 padahal. Sayyidina Amr bin Jamuh 60 tahun lebih usianya. Kan bayang mau piyambak umur 20 tahun lebih. Nggih. Harus nggih pun laf anake kholat tutno abahe. Nggih, sing Sayyidina Salim membantune, Salim tutno abahe. Karena itu tadi untuk pegang senjata niku pun dredeg, Pak. Nggih, mangkane niku sampai ngoten. Sing anu sanjang Lim Salim pembantu. Lim, mulai wae Lim. Ngomong nang ibuke. Ya ngomong nang ibu, bapak gak muli. Ya, bapak gak muli wisan. Iki nggenku wisan. Ya, cekne khulafae sing melok aku. Nah. Akhirnya nggih juragan. Begitu maju sedo, Pak. Nembe maju sedo. Sing nak kholaf sing ngawal, melok maju pisan, sedo pisan. Sing nak Salim kajenge balik. Lho, cek enake wong loro iki mati kabeh nek kene. Mas aku ya kepingin ta, mboten sios balik. Musuh sing niku orang yang sama, mati bisa wong telu. Terkalahkan tiga-tiganya. Rasulullah mengetahui iki tarunge bareng mbek wong siji iki, kuburno bareng. Itu kuburkan bareng. Sama nanti ketika dalam kubur nikmate nggih piyambak-piyambak. Pitakon kubure nggih piyambak-piyambak, mboten terus ngelilir, lho ketemu maneh, mboten dhewe-dhewe niki ruangane dhewe-dhewe punan. Nggih. Nah ini kata kuburan ketika orang dimasukkan kuburan sanjang, aku nggone wong dhewe. Kan ngancane. Maka kata kubur tadi, maka temanilah dirimu di alam kubur dengan amal soleh. Sing iso ngancani awakmu mek amal soleh tok ndek kene. Nggih, wonten keterangan, aku iku nggon sing peteng. Terangilah tempatmu dengan zikir, dengan qiraatul Quran. Sing nerangi awakmu iku lampune iku Quran. Sing ngancani awakmu amal soleh. Sing jembarno awakmu sedekah. Sing napa wonten keterangan bab niku. Nggih. Masalah mangki lek tiyang pun mlebet ten alam kubur. Ampun, mumpung tasik urip. Wasuila dan ditanya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqyasin nas saking paling cerdase menungso. Ai aqolahum tegese paling berakalnya manusia. Faqala maka Rasulullah menjawab, tiyang sing paling cerdas niku sinten Kanjeng Nabi? Kata Rasulullah, aktsaruhum lil mauti dzikra. Aktsaruhum aqyasun nasi utawi paling cerdase menungso iku aktsaruhum paling akeh menungso lil mauti marang kematian apane dzikron ilinge. Ya majelis jenengan niku duduk terusane Nurul Ulum. Majelis istighosa iling pati. Hadise niki, Pak. Nggih. Dengan diajak kalian Gus Ali ditambahi eling pati niku diajak untuk menjadi orang yang cerdas. Tidak hanya sekedar cerdas tapi paling cerdasnya menungso. Yaitu orang yang paling banyak mengingat kematian. Yo nopo ngelingi Gus, nopo terus mati wiritan, mati. Ngoten. Nopo terus eling-eling. Wah ngoten. Nggih. Diterangkan bukti konkret ya. Bukti konkret bagi orang yang memperbanyak mengingat kematian niku 3. Nomor 1,
ta'jilut taubah, ndang-ndang tobat. Senengane ndang-ndang tobat. Berarti kudu dosa gede anu mboten. Setiap melakukan kesalahan, melakukan kemaksiat, ndang-ndang istighfar. Dididik senengane istighfar. Astagfirullah, dididik istighfar. Niku bukti konkret kalau dia eling pati. Mboten sing gak ada jakete eling pati, masker eling pati, gendera eling pati, omahe ono anu eling pati. Tapi nggih ngoten, Cak, dosa ngono iku gampang kok ngenteni tahun baru kan wis mulai maneng kok iki ngenteni tahun baru. 2 wulan engkas melok tobatan. Wah, berarti nggih mboten eling pati Mas yo niku lengkap niku wau, nggih ornamene lengkap, mboten eling pati. Niku bukti konkret ngoten. 1, takjilut taubah. Suka ndang-ndang tobat. Nomor kali wa qanaatul qalbi. Qanaatul qalbi. Nggih. Iki keterangan sing wingi ku. Ya. Niki. Wa qala ba'duhum man aktsara dzikral mauti akrama bi salasati asya. Ya, orang yang banyak mengingat kematian dia akan mendapatkan anugerah keutamaan dengan 3 perkara. Nomor 1 takjilut taubah. Nomor kali wa qanaatul qalbi. Qanaatul qalbi ku nrimone ati. Ya, ridho dengan pembagiannya Allah, ridho dengan takdir Gusti Allah. Atine niku gampang nriman. Nggih. Kula nriman Gus, kula nriman enggak ada oma makrong-makrong pinggir rembong, ngene ya. Duwe pesawat tempur tuh. Kula nriman, lho mboten nriman. Segala kondisi nriman. Niku maksudnya qanaatul qalbi, nggih. Mule luwe terus buka mes lu sik tas masak rek bojone sik anu ngene nyepak kabeh nriman. Nggih ngoten wajar nek nriman. Luwe-luwe mule wis engko tak mangan ndek oma buka lu entek jangan entek karek sambel tok mbek tempe sak cuwil gak cuwil iya mari dikrokot ditekus Mas. Ya apa iki ya nriman wae kersa maem mboten protes nggih karena itu semuanya sudah dalam pantauan dalam kehendake Gusti Allah nggih wis disiap-siapno seumpami napa mawon pun niku tanda kalau orang ini zikrul maut. Yang ketiga wan nasyad fil ibadah, semangat untuk ibadah. Niku wow. Berarti lek waliane nggih mboten eling pati berarti. Waliane napa taswifut taubah, menunda-nunda tobat. Engko. Manten niku tarkur ridho bil kafaf, kebalikan dari qanaatul qalbi, tarkur ridho bil kafaf. Meninggalkan ridho, meninggalkan kerelaan bil kafafi dengan kecukupan. Lalu yang ketiga at-takasul fil ibadah, aras-arasan ketika ibadah. Tidak semangat, tidak ada motivasi. Bun. Jadi orang yang selalu mengingat kematian, memperbanyak mengingat kematian kata Rasulullah adalah orang paling cerdas. Wa asyaddahum wa asyadda aktsaruhum lil mauti dzikra wa asyadduhum dan luweh nemene menungso lahu kedue mati apane isti'dadan siap-siape. Ya. Kata Rasulullah orang yang paling cerdas adalah orang yang paling banyak mengingat kematian. Yang kedua, orang yang paling nemen mempersiapkan dirinya. Mboten namung siap-siap dohire tok, mboten namung siap kafane, siap maisane tok mboten nggih. Nggih, mboten namung niku tok. Ajeng griya kula paringi mesan kali kenang-kenangan saking Mbah Yazid. Nggih, nyuwun lare-lare kan nulisi. Nggih. Jengken lek kula mati dengan pendet nisan niku, dengan cepakan tengen kula. Tulisannya mboten usah dihapus. Kersane ngoten. Ya, tujuannya untuk nek tenggen kula nggih tujuane damel kula piyambak. Kula tulisi ingsun kali sira niku. Sing ingsun nisan sing ingsun niku tulisane ngandhape kula kan nulis lare-lare arol mar'a yabki lilladzi mata qablahu wa mautul ladzi yabki alaihi qaribu wa mal mautu illa fi kitabin muajjalin ila sa'atin yud'a lahu fayajibu. Maknanya arol mar'a, aku melihat seseorang yabki yang menangis lilladzi terhadap orang
mata yang mati qablahu sebelumnya. Saya melihat orang yang menangisi keluarganya. Saya melihat orang yang menangisi kawannya, kenalannya, orang yang mati sebelumnya. Wa mautul ladzi yabki alaihi qaribu. Padahal kematiannya sendiri sudah mendekatinya. Ya, saya melihat ada orang menangis karena kematian orang lain. Padahal orang yang menangis itu matinya juga sudah mendekatinya. Ya, mati ini wis marani. Wa mal mautu, dan tidak ada yang namanya kematian illa fi kitabin, kecuali berada dalam catatan muajjalin yang sudah ditentukan, ila saatin yud'a, ya, pada satu waktu yud'a lahu, yang dipanggil waktu itu datangnya fayajibu, maka mau tidak mau dia pasti akan mati. Ya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Niki kula kaji mlebet lek pas maca gelem kober maca kula waca. Kadang-kadang kita ngoten, peringatan damel kula piyambak. Jika damel tiyang sing maca. Sing sira lare-lare kula ken nulisi qasidahnya Imam Busiri. Niku qasidah Imam Busiri, ya, ten qasidah lamiyah. Imam Busiri mengarang beberapa qasidah. Qasidah beliau punya qasidah burdah. Qasidah burdah disebut dengan qasidah mimiyah karena diakhiri dengan mim, ya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kul lihimi, mimi wengkinge mi sedaya. Maka disebut qasidah mimiyah, qasidah yang diakhiri dengan mim. Tapi mantun ngarang niku kali ibuke ditegor. Busiri, jare ngaku cinta Kanjeng Nabi, senengane ngarang qasidah kayak Kanjeng Nabi. Tapi lek ngarang kok gak menisan. Cinta temenan ta? Nggih, kula cinta temenan teng Kanjeng Nabi. Lah terus lapo kok ngarange kok mburine mim salah kasro. Ibuke cerdas, Pak, ibuke nggih ahli bahasa lho nggih. Mim iku sifate huruf mim ya apa? Terus dikei harokat kasro. Kasro kan ndek ngisor. Lek gawe Kanjeng Nabi ku sing temenanan, sing paling apik. Nggih. Akhirnya ngarang qasidah namanya qasidah hamziyah. Beliau pakai belakangnya ngoten sedaya. Ya, belakangnya hamzah. Di antara huruf-huruf hijaiyah, huruf hamzah punya sifat isti'la. Isti'la itu di atas. Terus di antara harokat 3, fathah, kasroh, dhammah, harokat yang paling kuat niku dhammah. Makanya beliau pakai wah iki menisan ambek ibu ditegor ya, aku gawe mimi ditegor. Dianggap kurang sempurna kayak Kanjeng Nabi kok kayak mim salah kasroh. Sing temenanan lek kayak Kanjeng Nabi nggih ngarang malih. Beri ngoten. Beliau juga punya qasidah mudhoriyah. Qasidah mudhoriyah. Qasidah mudhoriyah niku sami, Pak. Ngarang dereng mantun, si angsal pinten bait, ngarangi ten pinggir laut, ten pantai. Tiba-tiba dari tengah lautan itu ada sosok berwarna putih mendekat. Copet. Nggih. Cedek. Tapi nggih biasa mawon waline Gusti Allah, Imam Busiri. Mboten kaget, awak enak-enak wiritan ten gubuk moro-moro globak putih nggih melayu jenengan. Niki surut teko tengah laut lho padahal. Nggih, padahal teko dhuwur ngeten masih mungkin lari mepe guling kan saged mawon terus lugur. Lah niku mboten teko tengah laut. Delok opo iku putih-putih, meret baru nyedek. Saya seseorang ya, malaikat yang menyamar sebagai manusia, kali menggos-menggos ngoten. Apa Cak? Kedah kula tambahan dhisik. Nah, jenengan mesti ngarang qasidah malih. Lah ya apa macam hobi kok. Seneng ngarang qasidah kayak Kanjeng Nabi niku seneng. Kata malaikat tadi, ndang dimantunaken, ndang dintekno, nadome ndang dintekno, ndang ditutup wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin ta apa-apa ndang ditutup, ndang dimarekno. Napa? Jenengan mulai ngarang, kalau wis diparing pirsa kali Gusti Allah, delon. Arek siji ku delon. Busiri ku, kawula ku siji ku delon. Malaikat siap-siap catatan ganjarane arek iku. Nggih. Niku jenengan mulai ngarang niku, kula kali rencang-rencang wis kesel nyatet. Nggih. Sik pirang nadom niku wis metenteng ngene nyatet kesel. Mane Irhamna ya Imam Busiri, jenengan welasi kula. Nggih. Jenengan welasi sampun mayahaken kita. Nggih. Ngampun garai kesel kula. Jenengan mareni. Nggih pun, nggih sekedap malih kula mareni, Pak. Niku yang disebut dengan qasidah yang memayahkan malaikat untuk
mencatat ganjaran qasidah mudhoriyah. Niku lek ten Darul Hadis mantun adzan duhur sakderenge qomat lari-lari pujiane qasidah mudhoriyah niku. Setiap hari. Nggih. Makane nggih niku karena yo opo malaikat sampai duwe kesel barang lho wallahu a'lam. Nggih. Karena nyuwun sewu sahabat Kanjeng Nabi Sayyidina Utsman Ibnu Affan salah satu makalah dari Sayyidina Utsman bukan hadis ya makalah Sayyidina Utsman kata Sayyidina Utsman ya man tarokat dunya ahabbahullah sapa wong sing ninggalno kesenengan dunia ahabba bakal cinta hu ing man sapa Allahu Allah lek pengen disenengi mbek Gusti Allah tinggalno kesenengan dunia. Tarkut dunia ini bukan meninggal dunia, mboten meninggalkan kesenangan dunia. Mboten apa dinikmati dunia, tapi mboten sampai terus dincep nonton pikiran itu biasa mawon. Biasa. Dan itu bisa kita latih dari cara kita ngomong, cara kita berkomunikasi. Tahdus binikmah Pak, nyeritakan nikmat Gusti Allah. Komunikasi rumah tangga. Kalau kali rakyat kulo Mas kula tingali jangan sewenengane wisuk-wisuk wis ngopi, sewenengane ngopi. Gak seneng aku, gelem. Saya coba mengatakan kepada istri saya, hapus kata seneng dalam perbendaraan komunikasi kita. Ilangi kata seneng. Gelem. Lek gelem guru mesti seneng. Lek seneng nemen gelem. Paham Pak nggih? Latihan ngoten, ndak, biasa, gawe biasa. Ojo sampai awan iki seneng nang urusan dunya. Cuman seweneng ndak gelem aku. Gelem ngombe kadang ya gak gelem. Ojo sampai seweneng lek seneng mangke nggih pengaruhnya berbeda. Kata seneng niku berbeda. Nggih. Iki maksudnya tidak seneng ten kenikmatan dunya. Mantine dinikmati. Kali Gusti Allah kengken kulu washrobu wala tusrifu. Mangano ngombeo wala tusrifu. Jangan berlebih-lebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah ndak seneng kepada orang-orang yang berlebihan. Kan mangan wontene napa niku ndek piring napa. Wonten napa? Pak Us. Oh, niki sami. Nggih, ten ngajeng jenengan lho wonten napa? Nggih. Lho, nggih ta? Lah niku wonten piring niku lho. Lah nggih napa isine maksude ngaten nggih. Nggih wonten niku nggih sedhahar niku mboten usah tanglet sing mboten wonten. Nggih ngelatih. Mboten teng griya kali. Mas, mboten wonten anu sing ono dipangan, sing gak ono ojo ditakokno. Kecuali pen, Mas ngan badhe medal lah. Iya, ngaji. Ten pundi saged tatip niki insyaallah. Ngoten tok. Tapi lek sing wis ndek omah aku wis mlebu omah aja takok. Ngan mboten beto anu. Lah buktine gak nggawa lha apa pen takokno. Nggih. Iki bahasa-bahasa yang simpel komunikasi di keluarga dalam rangka melatih diri. Kata Sayyidina Utsman niku wau man tarokat dunya ahabbahullah. Wong sing ninggalno kesenangan dunia Allah bakal mencintainya. Waman tarokat dzunuba dan barang siapa meninggalkan dosa-dosa ahabbahul malaikah maka para malaikat akan mencintainya. Kata Sayyidina niki sanes hadis nggih makalah ucapan Sayyidina Utsman. Nopo kok disenengi malaikat yang sing ninggalno dosa? Soale li'annahum karena malaikat karena hal tersebut li'annahu la ibu gak ngeselno malaikat kesel nyatet dosa niku lho nggih tiyang nglakoni dosa niku ngeselno malaikat nyatet artinya malaikat kiri nggih lho kan sama kita ibadah berarti kan ngeselno malaikat sing tengen cuma sami-sami kesele benten Pak niki nyatet barang apik nggih seneng nyatet barang apik niku seneng malaikat sampai bahasa-bahasa ten hadis yubahi bikumul malaikah malaikat niku membanggakan oh iki lho iki arek sing aku ditugasi nang arek iku ngene cartane ngene nilene Gusti setor Gusti niki cara didamel bangga-banggaan padha-padha malaikat ya apa Cak oh hebat arek sing aku sing tak kawal ngene arek carane kirimane top-top tok nggih sambal sing niki sumpek aku cek akeh dosane arek iki ningali barang elek niku iki pengaruh iki nyepet-nyepeti mripat iki niku bahasane Sayyidina Utsman kados ngoten nggih nah iki mari kita sama-sama bahasane oh napa niku
Imam Busiri nggih dereng kula waos kan lah apa sih Gusidin kan sampun bingung lek ten griya kula terus iki apa tulisan Arab dek ngisor iki napa mboten enten nama Allahnya ndak ada nama Nabi Muhammad ndak ada nama senes jangan dianggap Arab niku Quran mboten Quran bahasa Arab tapi Arab senes Quran wonten lari pondok lho iki biasane di dhuwure ana kurungan manuk lah iki lek ngekeki joko-joko lah di dhuwure iki ta gak dosa ta mboten paham kula Qasidahnya Imam Busiri sinten sira niki. Beliau mengatakan ila mata anta bil ladzati mashulu. Karena sing ingsun wau ingsun karena anton aro di sini domirnya pakai kata ganti saya, makanya aro ingsun. Lek sing sira ya golek kata domir sing anta. Ila mata anta bil ladzati mashulu kata Imam Busiri. Sampai kapan engkau akan sibuk dengan kelezatan-kelezatan dunia? Wa anta sedangkan engkau ankul lima dari segala sesuatu kodamta yang telah engkau lakukan mas'ulu bakal ditakoni kon apapun yang kau lakukan di dunia itu ditakoni meneh mbek Gusti Allah kon tak kei apa nek dunia tak titipi apa tak kei kaya tak kei ilmu tak kei kanca tak kei keluarga tak kei ngene sedaya ditangleti kali Gusti Allah kon lapo biyen ngono iku lapo yo aku biyen lapo ngeten ayo lapo segala apa yang kita lakukan itu baru tangleti Pak kon lapo biyen HP-mu kon kenek-kenekno iku lapo ngene gawe apa ngeten-ngeten tok niki lho gawe apa dirijimu kon keobahno biyen kon gawe apa damel nganu HP Gusti ngeten lah ya lapo ngaos Gusti sing kula buka niku aplikasi Quran sing kula waos niku maklumat pelajaran mari maca ngene nomor 1 bab 1 bab 2 mboten kula damel like and share menyebarkan kabar-kabar fitnah anu nggih takoki kabeh masa mengeten tok niki ditangleti ya wa anta an kulli ma qaddamta masyhulu fi kulli yaumin setiap hari turji anta tubahudan kata Imam Busiri bendino kon arep-arep kate tobat ya setiap hari kita angen-angen mau tobat mari kita tobat wis mari wis tak mareni tak dadi wong apik tak ngene tambah tuwek aku ya biyen ngono delok kanca nglakoni ngene gak izin saiki didelok anakku ayah kok gitu izin ben ndek kancae sampean kok ngono sih cak gak apa-apa cuek nglakoni dosa maksiat cuek nang kancane nggih sampai masih wong sesepuh di kampung nglarui aku biasa aku nggih biasa Pak maklum arek enom ngono sapane bareng saiki ya izin aku nang anakku. Kita setiap hari ngoten. Kita berharap bisa bertobat. Wa aqdu azmika bitaswifi mahlulu. Padahal nopo? Tekadmu yang kau tunda-tunda ya. Tekadmu yang kau tunda-tunda itu nanti akan terlepas dari dirimu. Iso gak nutut kon. Engko ya apa sida iki. Tahun ini sida tahun baru panitia wis siap Pak. Iya wis engko pokok wis tak niati. Mumpung kan wong jaba iki ya. Mek santri alumni jamaah gubuk wis tak temenanan aku lek nangis cep banter aku engko. Tak entekno aku mumpung mari prei 2 tahun iki tak getno. Lah napa ngenteni benjing tahun baru? Napa kok mboten mangke mawon? Nggih. Napa kok mboten mangke lek nutut tahun baru lek mboten. Nggih, wis kadung semangat. Niku nggih masyaallah. Yang ada nanti hanya penyesalan Pak. Yang ngoten namung penyesalan. Ki sing wonten nggih iya padahal waduh lek kadung rapat semangat. Nggih. Waktu noto-noto panggung semangat. Mari ngono kesel kabeh aku tak mulai aku gak balik takno. Pengumuman lho sedo wisan. Nyesel pun mboten wonten. Padahal wis ngomong nang aku engko bengi aku tak getno nangisku. Waduh wis. Lah apa ngentosi ngoten. Nggih. Mumpung urip asyadduhum lahu istidadan. Kata Rasulullah, ulaika humul aqyas. Mereka itulah orang-orang yang cerdas. Zahabu bi syarafid dunya wa karamatal akhirah. Mereka pergi, mereka berlalu bi syarafid dunya ya, kelawan keutamaan dunia. Artinya mereka meninggalkan apa yang ada dari dunia wa karamatil akhirah, mempersiapkan diri untuk kemuliaan akhirat. Hadis riwayat Imam Tabrani. Wa qala ba'duhum
Dan sebagian ulama mengatakan man kana ghafilan anil akhirah, barang siapa yang lalai dari akhiratnya, hatta ya'tiyahul mautu, hatta ya'tiya sehingga nekani hu ing man apa al mautu mati, ala ghirrah dalam kondisi ghirrah ai ghaflah dalam kondisi lalai, fa innahu maka sesungguhnya man iku yajidu akan menemukan likudumihi terhadap kedatangannya man menuju akhirat ghamman dalam kondisi susah wa hasrotan dan merugi. Makanya ki tunggu dinungo saling mengingatkan nggih termasuk kula barang mumpung tasik wonten kesempatan nggih mboten saged sing lintu-lintune, mboten saged ibadah mahdo, mboten saged salat, mboten saged sing menapa sama. Nggih minimal yang paling mungkin kita lakukan eling ten Gusti Allah. Majelis kita kan majelis dzikir ya. Majelis niku jagongan barang wong liya, dzikir eling. Dzikir itu maknanya ingat, maknanya menyebut. Nggih. Mumpung kita masih diberi kesempatan saged kumpul-kumpul di majelis dzikir. Mumpung kita masih diberi kesempatan wonten rencange sami-sami dzikir. Kirangan mantun niki dos pundi acarane jenengan, apakah normal seperti dulu? Salat mantun niku istighotsah, Ghazali namung sanjang. Ya wis mulai ono dhisik engko aku nyusul, aku sik ono acara. Nggih, insyaallah. Nah, kalau kita sudah punya kesempatan itu ya kita mari sama-sama memanfaatkan waktu. Mumpung aku iki atiku sik gak diobahno, sik gak obah pengin ndang metu, pengin ndang dolen, pengin ndang ngopi, wis ono kopi nek kene. Gak pengin gorengan wis ono gorengan nek kene. Wis mari mumpung akeh koncone. Ya, kita manfaatkan sebaik-baiknya. Jadi kalau namung nyampe akan apa yang kami dapatkan kemarin beberapa waktu yang lalu ten HP. Nggih teguran damel kula. Nggih teguran damel kula. Kirangan kula sampaikan napa nggih negor ten jenengan sepindah napa mboten Allahu a'lam. Kadang-kadang buka-buka video-video nggih ten Facebook ten napa kirimane lare rencang-rencang. Videone HP Puma rabune enten. Lah waktu video sing niku kula opo kira kula ngono sampai akhir. Kula jarang ningali video beliau pidato sampai akhir jarang. Ya matur kadang terus kedik terus ngantuk. Waktu niku lho sampai akhir. Di mana di video niku memberikan peringatan kepada saya khususnya. Ten akhir videonya. Beliau mengatakan entakno ya apa awak niki kayak kesempatan untuk eling nang Gusti Allah tapi gak gelem manfaatno. Ya. Pak insya Allah beliau waktu itu menerangkan ketika rohah di subuh, waktu subuh. Ya, kita setiap hari diajari wiritan. La ilaha illa anta subhanak. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Biasanya itu dzikir sebelum subuh. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum ahyil qulub tahya waslih lanal a'mal fid dini wa dunya. Niku dzikir sadurunge subuh lek ten Mustafa. Nggih. Ya hayyu ya qayyum wahidat yang maha menghidupkan, wahidat yang maha berdiri sendiri. Ahyil quluba, hidupkanlah hati kami, hidupkanlah hati-hati. Ahyil quluba tahya, engkau yang bisa menghidupkan. Wa aslih dan perbaikilah lana untuk kami. Waslih lanal a'mal, segala amal perbuatan fid dini dalam urusan agama, wa dunya dalam urusan dunia. Saderenge dzikir niku ten dalam Mustafa maos ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Salah satu dzikir yang oleh beliau guru kita Habib Umar bin Hafid kita disuruh menjaganya. Dalam sehari beliau paling tidak lek mu gaso wiritan kabeh sing ndek hulasatul madad iku paling gak maca iki. Lek gaso iki minimal aja tinggalno dzikir papat, salah satunya niku. Ya, salah satunya dzikir ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta sebelum subuh. Nggih. Niki ceramah niku Habib Umar. Lah mesti duwe kesempatan. Ana wiritan kaya ngono. Tapi ketika wiritan diwaca ana sing turu. Ana sing dulinan HP. Ana sing toleh. Ana sing meneng krungu wiritan tapi meneng. Nggih. Lah terus apa ente? Ya gak iso. Wong kate Gusti Allah nguripno atimu, gak iso. Kon gak connect ambek sing kon waca. Nggih. Niku zikir sadurunge subuh. Engko mari subuh salat wiritan maneh ya ngono maneh. Ono sing nglambyar, tola-tole omongan ono sing turu. Padahal kesempatan zikir bareng-bareng. Waktunya bareng tiang dzikir,
waktune dzikir, nggih krungu ucapan dzikir, tapi kita ndak ikut dzikir. Pasane Habib Umar, lah terus apa sing kon nintuki? Ya. Sadurunge subuh kon gak entuk apa-apa, lungguh nek kono padahal. Sadurunge subuh gak entuk apa-apa, mari subuh gak entuk apa-apa. Ya, tuku samul ten akhir niku kula tek ngoten video ten Facebook niku. Ya. Tuku samul ghanaim wa anta naim. Ya. Dibagikan ghanaim, peluang-peluang anugerah saking Gusti Allah dibagikno waktu iku. Wa anta naim, lah awakmu turu. Ya katsiran naum. Ayo mar terus ngoten. Ya katsiran naum. Ya wong sing akeh turune. Ya. Aina ruh tumul yaum, kate nang ndi kon dina iki? Ansyur bil qaum, ketika orang-orang mendapatkan keutamaan. Wong dibagi-bagi anugerah kok kon kate nang ndi? Sik turu awakmu. Ya. Kula ngaten, iki kena awake kate rendem kula. Lah kula niki hobine hobi turu ae, Pak. Ya napa niki hobi turu lah. Lek bahasane nggih peringatan saking singan Buya jenengan iki pun sering peringataken cakake turune le, cakake turune. Urip gawe turu tok. Entuk apa pean? Nggih. Karena itu paling tidak ngapunten bagi saya. Nggih, kula mboten dalam pembelaan diri ngoten mboten, bagi kula. Nggih kula sakniki bismillah pun usaha mengurangi sedikit demi sedikit turuan ngantukan ini. Paling mboten upaya yang bisa saya lakukan ketika saya bangun, saya harus bisa memanfaatkan waktu. Ya apa entek gawe turu tok. Waktu turu otomatis kita tidak dapat apa-apa. Nggih, walaupun mungkin kita turune pakai sunah-sunahnya Rasulullah, enggak ada wudu, ngadep kiblat, miring tengen, maca donga. Nggih. Terus wirid-wiridan sadenge turu. Nggih, tidur kita tidur yang berfaedah, ya. Tapi ya waktu yang terbuang juga banyak. Ya. Terus melek ya gak lapo-lapo, gak manfaat, gak dzikir, gak eling. Lah rugi kali-kali nih maksudnya. Ya, karena itu guys mumpung sik urip, mumpung lek pas kondisi melek ngoten, monggo sami-sami eling teng Gusti Allah, fadkuruni adkurukum washkuruli wala takfurun. Dan di antara dzikir-dzikir niku wau selain istighfar, selain sholawat, hamdalah, dzikir, alhamdulillah, wageng Pak, ganjarane alhamdulillah niku wageng. Dan di antara tantangan-tantangan kita dalam hidup, kita menghadapi musuh-musuh kita, orang kafir, menghadapi munafik yang menggembosi, menghadapi setan yang menggoda, menghadapi diri, keinginan diri, hawa nafsu. Si paling angel ngalahno hawa nafsu. Sing tiga niki ketok. Setan kan mboten ketok, nggih cuma bisikan itu bisa kita rasakan. Tapi nafsu niki sing rada angel, paling berat. Ya, Kanjeng Nabi dawuh a'daik nafsuka baina jambaik. Paling nemene musuhmu iku nafsumu dhewe. Awakmu dhewe. Ya kata Rasulullah, musuh yang paling memusuhimu adalah awakmu dhewe. Lah salah satunya dengan kita mengalahkan nafsu atau mengalahkan diri. Nafsu niku diri dengan cara zikrullah, dan di antara dzikir-dzikir yang termasuk punya kekuatan besar. No, apa lek cara arek game apa? Punya damage sing gede. Niku dzikir alhamdulillah. Wiritan alhamdulillah, alhamdulillah. Arek sing karep napa-napa niku kena alhamdulillah niku saged diredam, Pak. Nggih, saged diredam. Dan Allah sudah berjanji, la ini syakartum, pasti ditambahi. Mboten tambahi diijoli dengan yang lebih baik, pasti bukan, pasti. Nggih. Nate. Pingin injing-injing. Ini kok latihan, saya berusaha latihan ten rakyat kula. Mas pingin mangan nopo? Pingin dimasakaken nopo? Sembarang Dik, pokok iso dipangan. Lho saestu kula mboten lah iya aku gak guyon iki serius aku. Jangan mesti ngoten. Lho apa kok mesti ngono? Kanjeng Nabi ngono. Kanjeng Nabi ngoten, Pak. Kanjeng Nabi tang leti pengin dahar napa? Sak karep. Rasul enggak pernah menentukan menu. Dicepaki napa didahar. Nek mboten kersa ditinggal, mboten dicelatu. Niku Kanjeng Nabi. Kita latihan ngoten. Ya sekali waktu namanya kita punya nafsu kepingin mawon. Nate terus pengin napa Mas? Suwe gak mangan iwak asin mbek sambel. Sambel no mbek selada mbek iwak asin ngono.
Lek wonten nggih, iya. Berangkat blonjo, keinginan nafsu saya wis bayangan engko bojoku mulih nggawa iwak asin, nggawa selada, mangan sarapan mbek sambel. Bayangan ngoten. Niki pun semangat, ya gejolak nafsune wis nemen. Hasil lho ndi Dik anu. Kawanan Mas pun ditumbas tiyang telas anu. Ya napa? Niki kantun latihan. Ya napa jawaban kita? Kita melatih hati kita. Apakah kita qanaatul qalbi atau tarkur ridho niku wau. Ya wis lek mancen kanok ya wis alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Lah mboten wonten gak apa-apa sing penting bojoku balik lah mari ya. kanok iwak asine bojoku gak balik gak sing kok ana liyane Gusti Allah mesti ngicoli. Sesuai janjine Gusti Allah, Pak. Saestu niki mboten guyonan, mboten karangan niki. Nyoto, nate model ngoten niku. Akhire terus wonten tiyang teng griya. Teng griya Gus ngapunten badhe ngeteraken jenengan kersa mboten napa niki wonten daharan pun mateng menawi kersa damel sinten damel kula napa dalare pondok damel jenengan napa niku niki rawon lah kula lek cara seneng-senengan masakan sing seneng kon milih rawon cuma sakniki kula latih jadi gak seneng mau gelem ngono latihan gelem nggih rawon kersa oleh rawon kersa kula nggih pun kula tengane kitab nggih lho, napa niku ten mobil kula pendet. Kula kinten mek sak bungkus rong bungkus, Pak. Sak panci, Pak. Lho, sak panci rek. Rawon sak panci. Niki Gus. Lho niki anu wadahe. Nggih, klontosipun. Kantos wadah sak panci. Ki rawon. Kula cicipi. Lho, enak rawone iki rek. Ki rawon sing enak itu duwe iki seje iki. Dari yang asalnya kepingin iwak asin, gak keturutan, latihan gak apa-apa wis kan iso mas penting iso mangan liyane masuk gak iwak asin gak apa-apa dijoli kali rawon sing kula seneng rawon sak panci akhire nggih pun manten pindah nggih pun matur suwun saestu niku kula napa lare pondok jenengan Gus nggih pun matur suwun mulih Dik rawon Dik senengane teken aku gak njaluk wong ngekeki kok ya Allah kathah niki Mas teken Dik Umi teken Dik Mbak tangga jajari kekno dilongi sik wonten ya opo sik iki lumayan Mas tigang dinten mboten masak ya aja koyo ngono aja pikiran 3 dina gak masak gak bakekno ngantos terus ayah Mas diterima Mas yes bungkusan wis tak terus nang omah tak nang kauman ngeteraken nembe ngeteraken ibu bari medal kok ndi saking griya Bu niki wonten tiyang maringi anu ibu kate blonjo nang ayahmu pingin rawon lah niki wong wonten rawone. Lho nyun sewu Pak, totoane Gusti Allah niku lho. Nggih. Totoane Gusti Allah. Oh ya wis lek ngono wis gak usah wis gawe liyane ae. Kula mikir bang, oh iya. Teko ngoten tok niku lho. Coba terus, lho ya apa sih golek iwak asin sakmono gak ono nganurut nggih dereng karuan sing niku wonten. Nggih. Balesane niku lho dereng karuan. Sedaya totoane Gusti Allah. Nggih, makane nggih mugi-mugi niku saged damel pelajaran bagi kita semuanya. Semoga kita purun nglampahi napa ingkang napa kita yakini akan kebenarannya. Ya, mugi-mugi Gusti Allah paring taufik hidayah kepada kita semuanya untuk bisa mengamalkan segala apa yang kita pahami saking pelajaran dalu menika. Nggih mugi-mugi Gusti Allah paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Semoga Allah memberikan kesempatan kepada kita semuanya untuk memanfaatkan waktu yang tersisa dari kehidupan kita semuanya. Kita bisa mengambil peluang yang terbaik dalam kehidupan kita. Dan ketika nanti sudah waktunya kembali kepada Allah, tetap dalam lindungan Allah, dalam bimbingan Allah, dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kula sampaiaken kirang langkungipun nyuwun agung mangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.